Sunare srengenge sumelet, mahanani hawa benter, banter hanguntar-untar. Temah Bengawan Kedung tuk Balumbang sami kasatan toya. Bumi rengka, lemah nela kekayon sami wuda, merga entek godhonge garing blasah ing kisma. Saben-saben kang gumelar gampang kobar dening swasana, gampang kobar dening uruping geni, labet garing lan ringkiye. Ora ngemungake wreksa, wisma, wana, nadyan jiwa-jiwa manungsa uga gampang kebrongot kobong dening swasana. Panas baran, buteng budine, larang sabare, gampang muringe. Kaya gegem mawa saenggon-enggon, bisa mubal saben senggolan maletik malatu-latu, merga ngendelke kasudirane, ngendelke panguasane lan ngendelke kadonyane. Kautaman lumpuh, tepa slira rapuh, rasa kamanungsan rubuh. Dupeh bisa muwus, banjur omong sak gelem-gelem. Guneme manguwuh-wuh, rasa gething den pupuk saya wimbuh, nyacat ngina sak pepadane tanpa rasa pekewuh. Tumindak dursila, pakarti candala ora mingkuh, nadyan dudu darbeke mangan mung waton butuh, sing demen gendak selingkuh mbuh ora weruh. Akeh wong adu-adu lan gampang didu, mula padha tangga nganti ora wanuh, sedulur dadi musuh, anak karo wong tuwa munjung pisuh. Negara kisruh akeh rerusuh, saben nggon ricuh padha bangsa srawunge lumuh. Akeh pengarep-arep ning ngarep aruh-aruh, nanging jerone gedhen-gedhenan angkuh. Rebut panguwasa, pupuh pinupuh, tandarbe rasa trenyuh. Gamaning perang dudu mimis mriyem bedhil, nanging reka daya kang ampuh. Tekane lelara kaya teluh. Kahanan saya gegirisi, lamun tan betengi negara bisa rubuh. Amung jiwaning para satriya ingkang tangguh, para prawira kang musaguh dadi tamenge negara, ngudhokake urip kanggo nuwak adeg jejeking nusa kelawan bangsa. Tekad kang ora mingkuh, tuhu prajurit sejati kang terus rumeksa rahayuning nagari, murih tetep lestari widodo lan wutuh. Tekaning para tamtama kaya mendung kang ngiyupi weh pengayoman lan ngayemi para kawulane. Kridane para kawula muda lan putra bangsa nyangkul karyaning praja linambaran tulus hangabdi dadi wujud sungkem bektine mring Ibu Pertiwi. Tandang kridane yen Candra kadya banteng ketaton. Hei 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 hei. Yo yo hei hei. La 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 la. La hei hei. Nek miturutku sing kudune dadi ratu Pringgondani kuwi turun Prabu Tremboko, adine Prabu Arimba ya kuwi Raden Brajadenta sing pantes dadi ratu. Ora bisa. Lelabuhane Brajadenta ki apa? Mung menang turun. Mung menang turun nanging ora pecus ngurusi negara Pringgondani. Nek aku luwung milih Raden Gatotkaca. Hei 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 hei. Hei hei hei. Yo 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 hei hei. Ha ha. Hei hei. Yo yo. Ya ya ya. Ya ya. Ingkang sinandhi tepasten witi kawula jenmi satrema Hei. kampai. Ha. Ingkang sinanti papasan widi kawula jami satrema nglampahi. La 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 la. Lah, tombak tombak Ah, ayo tombak tombak. Yo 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 yo. Ingkang sinambi papasan widi kawula jami satrema nglampahi. Ingkang sinambi papasan widi kawula jami satrema nglampahi. Mingkar mingkur ing angkara kahanane tumpang tindih silih mungkin udan tangis banjir marut gugu karsaning priyangga rambutan mukten apre dadi ratu balila sang braja denta den penggak sang braja musti. Hey! Ah, mbegegeg ugeg-ugeg sadulita hemel-hemel lae-lae. Ndara kula den, ndara Gatotkaca. Kula sawang saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba. Sampeyan kadosipun lagi ketaman duh kita. Sing sampeyan penggalih menapa, Den? Kula aturi paring dawuh. Semar minangka batur pangembating tutur. Sinten ngertos? Sinten ngertos tutur kula, sembur kula saged madhangaken pepeteng ngudari reruwet handika Ndara Gatotkaca. Den, suwawi kula aturi paring dawuh. Baya wonten perkawis ingkang pundi dene paduka ketingal bingung bilung lungandara Ndara Gatotkaca. Hangudare tyas reriwut ora wedi ora watwawadi wedi lamun kauningan ong mring sangambek ngomaladi tanwandi binardi bloko kacoranan kang hambek judi ong wa Semar, wa Semar Badranaya, wa Semar ora bisa ngrasakake panandhang sing tak rasa wa Semar. Awit apa? Awit dawe Ibu Arimbi nganti mahanane jibeg bebek rasane atine Gatotkaca wa Semar. Kang Ibu Dewi Arimbi dawuh napa, Den? Kok ndadekke sampeyan bingung? Wa Semar, ora suwe maneh bakal diadani wujuding wisudan ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Mongko mongko Kanjeng Ibu Arimbi paring dawuh sing bakal lenggah dampar keprabon dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani ora ana liya kejaba mung Gatotkaca. Kamangka wa Semar, kamangka aku ora saguh dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Gatotkaca rumangsa durung pantes dadi ratu mapan ana ing praja Pringgondani wa. Semareka den prayitna semurire eka ambalik didiyoni gandayani i i i i. Sampeyan niku kok aneh to, Den? Hantuk kanugrahan bakal didadekke ratu kok malah sampeyan susah. Wa Semar, Gatotkaca ngrumangsani aku lagi bocah wingi sore, aku durung mumpuni ing reh ilmu kaprajan. Aku rumangsa durung pantes dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani wa Semar. Sampeyan kudu eling nggih, Den. Sedaya kawula ing Pringgondani niku sampun sarujuk. Para bebrayan agung menika sampun matuk gambuh ing rasa menawi paduka Ndara Gatotkaca kedah jumeneng ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Kenging napa? Kenging napa kok mboten saguh? Niki sing milih rakyat, niki sing milih para kawula. Senadyan sampeyan ngrumangsani bocah wingi sore ning durung karuan, durung karuan sing liyane nika do pecus mimpin negara Pringgondani. Niki pun wancine panjenengan sing jumangkah, wancine panjenengan sing kumrembyah. Sampeyan arep didadekke ratu kok ora gelem. Sampeyan niku disengkuyung wong pirang-pirang lho, Den. Wa Semar Badranaya, aku isih ngrumangsani durung weruh kawruh babakan ilmu kaprajan wa Semar. Mangke kalih mlaku nggih, Gus. Halam badhe hane nuntun lampah sampeyan. Yen wis wancine dadi ratu, senadyan to endo kaya ngapa, sampeyan ora iso selak, sampeyan ora iso nolak, Den. Wa Semar, wa Semar apa ora pirsa? Babakan apa? Kok nganti Semar ora ngerti? Peranatan negara Pringgondani kuwi sing duweni hak wewenang nurunake wiji ratu kuwi trah kakung. Ewadene, ewadene Kanjeng Ibu Arimbi kuwi trah wadon. Ora duweni hak wewenang nyekel kemudining negara Pringgondani wa Semar. Kula pun nek ngerti nek trima babakan niku, Gus. Manut aturan Pringgondani niku sing wenang nurunake ratu niku mung trah jaler. Pancene ibu sampeyan Ibu Arimbi niku mboten duweni hak wewenang nurunake wiji ratu. Ning wonten dedongenganipun ingkang sampeyan Raden Gatotkaca kudu ngerti, kudu weruh, sampeyan kudu pirsa. Dedongengan apa wa Semar? Mula keng ibu sampeyan Ibu Arimbi kok kenceng anggenipun duweni gagasan sampeyan sing didadekke ratu mapan wonten ing Pringgondani niku wonten larah-larahipun, niku wonten dedongenganipun. Kersane sampeyan sing dadi ratu ana Pringgondani iki sejarahe piye? Niku critane wonten. Kenang apa kok kudu Gatotkaca kang dadi simbole satriya tanah Jawa sing kudu dadi ratu? Niku wonten larah-larahe. Wiwitane nalika keng ibu sampeyan Ibu Arimbi daup utawi rabi kaliyan Keng Rama Raden Werkudara. Karep ben gamblang, karep ben cetha kula tak crita nggih. Kados ngaten critane. Kados ngaten critane kenging napa sebabe kok ibu sampeyan kenceng anggenipun badhe ndadekke sampeyan ratu mapan wonten ing negara Pringgondani. Kados ngaten dedongenganipun, Gus. Sejatine satriya Woi. utama. Tuh. Tuh. Woi. Woi. Bah. Rumah Wahyut Sang Yaksendra kura rupa mangsa kadi angin pangsampal keprapal selo selo kapelasan satu lumah yu mangungsi kagiat kagodha sang jaga jaga bumi. Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Kece kece wali kece sadat setan wali kubra. Aku Prabu Arimba, ratu saka negara ing Pringgondani. Ndak rewangi munggah gunung mudhun jurang. Krana aku nggoleki adhiku Yayi Arimbi kang mentar saka negara Pringgondani. Lah kok manut kembang rawat-rawat, manut kembang rawat-rawat ujare mbok bakul sinambiwara. Adhiku Yayi Arimbi jare kok wis entuk sendang pangruwatan. Harimbi wis dadi sulistya ing warni. Malah jarene kabar sing tak tampa, adhiku Yayi Arimbi wis rabi karo Raden Bratasena, anake Prabu Pandu Dewayana. Kamangka, kamangka bapakku lan bapake si Arimbi ya kuwi swargi Prabu Tremboko. Biyen bisa tumekaning pati ya awit dipateni utawa disedani karo Prabu Pandu, wong tuwane Bratasena. He Harimbi, aku kakangmu Arimba ora trima yen to kowe rabi karo tedhak turun mungsuh. He Harimbi. O B O O B O B O B O B O B Woi. O O O O O O Tei. Ah. Ore kata Dian Bratasena kampuh poleng bang Bintulu adi sarira ngawula tumung kodhek wok simbahar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lu maris wit ladalah. Apa bener kowe Bratasena? Ya pancene bener. Iki Kakang Prabu Arimba. Ya pancen bener. Bratasena kowe nungkula Bratasena. Tak jaluk adhiku Arimbi. Aku ora sarujuk, aku ora mathuk lan ora gathuk yen to adhiku Arimbi dadi jatuh kramamu. Wong nyatane Arimbi wis tresna lair kang sarta batin kelawan Bratasena. Wah. Ora melek sing dadi mripatmu kowe Bratasena. Biyen bapakku sing nyedani wong tuamu Pandu Dewayana. Utang loro saur loro, utang pati disaur pati. Ora kena tedhak turune Rama Tremboko rabi kelawan tedhak turune mungsuh, ya kuwi tedhak turune Prabu Pandu, ya bapakmu kuwi. Mbuh ora bakal tak gagas, ora idep. Nyatane hadimu Arimbi wis tresna lair trusing batin kelawan Bratasena. Ladalah biangsat elek kowe Bratasena. Kowe satriya nanging wegah rekoso. Ibarat tenguk-tenguk mung nemu kethuk. Yen nganti kaya mangkono tetel sing dadi jiwa kasatriyanmu ora ana guna paedahe kowe madeg dadi satriya. Yen arep boyong putri, ayo bedan negarane, sirnakno ratune, bandanen Arimba, arimbine boyongen Bratasena. Butuh ora kenek dieman. Majuwa kepara ngarsa legane atimu. Ngejak pirang dina lak ladeni. Wah, geget siung pengapit bialiaran kowe. Ganjur pecah ndasmu Arimba. Hi ya. Eh a eh. Eh a eh a. A eh a eh. Eh a eh a. A eh eh a. A eh. Hi. A a a. Hei ya hi. Hey hey. Ya ya ya. Hey. Lo, wet, wah, wah, wah. Tet, was, wot, wah, wah, wot, wah, wet, wah, lo, wah, wah. Ah. Wei, wah. Wei. Wah. Wei, wah, ah. Oh, ah. Wah. Oh. Ah. 对，对，八，对，对，啊，对，哇，啊，对， A eh eh a a. A eh. A eh eh a a. 对， Oh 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 对，对，啊。Opruk godho ilang nyawamu kowe, Bratasena. Woi. Ya, gadamu didu karo gadaku. Ayo, isih gedhe gadaku. Ya, tak akoni jek gedhe godomu ning atose jek atos godoku. Ayo didu. Ya. At. At. Oh. Tet. Wah. Et a oh. Lo. Lo. Wei. A. Ha. Lo. Wei. Wei. Ah. Woi. Et pa. Ya. Wah. Mutiar kowe. Wei. Ayo ngateko. Ah. Yes. Ah. Ngateko Bratasena. Kakang. Sinokarta mrih tartamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangubahaning ong wadya tentreming adi tamtu kena dinulada tiase lir wulan dadari ing Kakang, Kakang Arimbo, Kakang. Kowe Arimbi, iya Kakang. Kowe wis malih rupa dadi ayu, kowe saiki wis malih rupa dadi Sulistya. Iya. Lilanana aku dening Raden Bratasena ya Kakang. Piye karepmu? Aku nyuwun pangestu. Kowe aja bandha yuda karo Raden Bratasena ya Kakang. Arimbi, ana tetembungan bedah praja mboyong putri bebasane. Kejaba Bratasena kuwi tedhak turun mungsuh. Pringga ndani kelawan Ngastina nganti tekan saiki kaya satru bebuyutan. Kakang, sing uwis ya uwis ya Kakang. Yen jagat iki anane mung wales winales, ora bakal tuwuh sing jenenge katentreman. Manunggala kelawan para Pandhawa ya Kakang. Ora sotah. Wis dadi anteping tekadku. Yen kowe sida rabi karo Bratasena, luwih becik tak entengke sing dadi patiku Arimbi. Nanging aku kaya ora negakake sedane Kakang Arimbo. Kejaba iku Kakang Mas Bratasena ya ora bakal bisa nandingi apa sing dadi kekuatane Kakang Arimbo. Yen kuwi wis genah, yen kuwi wis cetha Arimbi. Sawangen kae. Bojomu nglumpruk tanpa daya ndak sabet nganggo gadaku. Kuwi mratelakake yen bojomu kuwi ora duweni kasekten ingkang linuwih. Mendah yen dadi bojomu cetha yen ora bisa paring pengayoman karo kowe. Ah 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 ah, ah. Janjane janjane ngalahke Prabu Arimba iki gampang. Janjane ngalahke aku iki genah. Mateni aku iki gampang, nanging Bratasena durung ngerti sing dadi pengapesanku. Bratasena ora ngerteni pengapesanku yen to sejatine pengapesane Prabu Arimba kuwi yen ragaku disabetake utawa dimbrukke ana tunggake wit aren Arimbi. Ucap kacarita nalika samana nglumpruk tanpa daya prasasat linolosan otot bebayune sang panenggak Pandhawa Raden Bratasena. Nanging dupi mirengaken aturira Prabu Arimba yen to pengapesane Prabu Arimba kalamunta den sabetake mapan wonten ing tunggake wit aren. Wauta tanggap sang Bratasena giya ngetok karo sankang pungkasan Grida Sang Bratasena. Ayo. Ayo ngadeka kowe Bratasena. Ayo ngadeka yen kowe dadi bojone Arimbi, kowe kudu nuduhake wong lanang kang sejati. Nyoh dada ndi dada, mboyong putri bedan negarane, boyongen Arimbi Bratasena. Loh. Jiwa mancing. Loh. Wah. Wah. Ah. Yo. Waspa angining jiwa manjing. Swara aradane nganggo kang sayekti pepes waspa angining jiwa manjing. Kakang, Kakang Arimbo, Om. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Ora ngira babar pisan kowe wis tumeka pati Kakang Arimbo. Kamangka kamangka Arimbi wis ora kurang-kurang suka pemut. Cutelen cutelen anggonmu duweni memungsuhan ing antaraning negara Ngastina lan Pringgondani Kakang. Wah, Arimbi, ora susah kok getuni. Ora susah kok getuni patine kakangmu Arimbo. Nyatane kakangmu dijak tentrem ora kena. Kakangmu Arimbo wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endha marang piwulang utama. Ora sah kok tangisi, ora susah kok getuni. Kae ana buta dampyak-dampyak mrene. Sapa kae? Buta Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara marupta bawana bana margana ing. Wah, kowe sapa? Sakpatine Kakang Arimba. Iki ana buta loro sak kembaran, sapa kowe? Inggih Raden, mugi kawuningan. Kula menika kadang anemipun Kakang Arimba lan Kakang Mbok Arimbi. Sudi amastani nami kula pun Braja Denta. Kula Braja Musti Raden. Wah, apa kowe bocah loro? Apa kowe buta loro sak kembaran? Arepe mbelani patine kakangmu apa piye? Oh, babar pisan mboten Raden, babar pisan mboten. Dinten menika malah kula badhe nderekaken panjenenganipun Kakang Mbok Arimbi Kewala. Braja Denta, kados pundi Kakang Mbok? Ngene ya Braja Denta lan kowe Braja Musti adhiku bocah bagus. Adhiku bocah sigit, bocah jentara. Rehne negara Pringgondani saiki kahanane wis komplang. Rehne sak mengko negara Pringgondani kahanane wis ora ana sing dadi ratu. Kowe wae Braja Denta sing jumeneng dadi ratu mapan ana ing negara Pringgondani. Kowe wae sing bocah lanang nadyan umure luwih tuwa Arimbi, nanging aku ngrumangsani wong wadon. Wong wadon kuwi ora duweni hak wewenang panguwasa keprabon Braja Denta. Mboten Kakang Mbok, mboten. Negari Pringgondani dinten menika kula pasrahaken paduka Kakang Mbok Arimbi. Nuwun inggih Kakang Mbok. Semanten ugi kula pun Braja Musti. Kula lila legawa nderek ngayom wonten ngarsa paduka Kakang Mbok Dewi Arimbi. Braja Denta lan kuwi Braja Musti. Kula wonten dawuh Raden, wonten dawuh Raden Bratasena. Kowe masrahke negara Pringgondani marang sedulurmu Arimbi kuwi ikhlas lahir batin apa mergo kepepet? Lahir batin Raden, lahir batin. Kenging menapa kok Braja Denta kepengin masrahaken negari Pringgondani sakwutuhipun dhateng Kakang Mbok Arimbi awit? Awit kula kepengin nyuthel cecungkrahan ing antarane Ngastina kelawan Pringgondani. Inggih namung kanthi cara Pringgondani kula borongaken Kakang Mbok Arimbi, Ngastina lan Pringgondani ing salajengipun badhe rukun lan manunggal dados sawiji. Bagus. Yen to nganti besok kowe nganti ngundat-undat, yen to nganti besok kowe nganti ngundat-undat negara Pringgondani, piye Braja Denta? Menawi kula ing benjangipun ngantos ngundat-undat ngucik-ngucik keprabon negari Pringgondani, mugi-mugi mandya ucap kula mboten dawa umuripun Braja Denta lan Braja Musti. Bagus, mandi ora kaya ucape dhewe. Permara reh manguswa umya ngambreng. Kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalatkung. Ore sang gandha mastrat maca lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang waya, surya mangrangsang waya. Umyus amara wayanto ing dados mekaten kirang langkungipun critanipun Den mangkono wa Semar Badranaya. Inggih kula pun nyeritake, kula pun nggamblangake. Dados punika sejarahipun pancen bener wonten aturan negara Pringgondani, wonten prenatan hukum kaprajan negari Pringgondani, tedak turun wedok, tedak turun wadon menika mboten duweni hak wewenang tumrap keprabon negara Pringgondani. Menika to ingkang paduka bingungaken. Paduka menika anake Dewi Arimbi. Dewi Arimbi menika turun wedok, kenang apa kok jenengan sing didadekke ratu? Iya, kuwi sing tak bingungi Kyai. Lah nggih, kula pun nyejarahaken, kula pun gamblangaken kanthi cetha ngegla kang tanpa warana. Dados ingkang borongaken utawi ingkang hamasrahaken keprabon negari Pringgondani menika kok mboten Dewi Arimbi piyambak, dudu saka karepe ibu sampeyan piyambak niku mboten. Ning niku sampun wonten keputusan-keputusan saking kulawarga ageng negari Pringgondani sing pasrah, sing borong dhateng ibu sampeyan niku nuwun inggih Raden Brajadenta kalian Raden Brajamusti piyambak. Malah Raden Brajadenta Brajamusti sampun janji yen nganti ngucek-ucek utawi ngundat-undat kawibawane wong atuwane Prabu Tremboko, ngundat-undat keprabon Pringgondani tinggalane kakange Prabu Arimba, Raden Brajadenta sampun sepata, sampun patembaya ora bakal dawa sing dadi umure. Ados panjenengan mboten usah kuwatir, panjenengan mboten usah pekewuh babakan Raden Brajadenta. Iya iya, wa Semar ngestokake dawuhmu. Ayo yen pancen kaya mangkono wa, wis madhep Kang Sarto mantep arasaning Gatotkaca. Saiki saiki Gatotkaca kepengin, saiki Gatotkaca kepengin ngudi marang kawruh kaprajan. Kinarya sangu anggone Gatotkaca besok bakal nyekel kendho kencenging negara Pringgondani wa Semar. Bagus Den, bagus. Nggih, bagus Ndara. Sumangga. Sumangga langkung rumiyin sakmenika kula kanthi kula gandheng tangan sampeyan sing tengen, kula kanthi tetugur nggih Gus. Tetugur sesirih cegah dahar kelawan guling awit menapa? Awit ratu utawi pimpinan, ratu utawi pemimpin menika kudu kuat prihatine, kudu banter sing dadi tirakate. Dimene mboten wonten suket godhong ingkang anyrimpeti krikil watu sing nyandungi lelakon sampeyan. Mangkono wa Semar. Inggih Gus. Iya, yen pancen kaya mangkono Gatotkaca mung manut wae wa Semar. Sumangga. Sumangga. Kula kanthi mlebet wonten madyaning wana Parasara. Sakmangke jengandika Ndara Gatotkaca kula kanthi mlebet wonten ing alas Parasara. Tapa brata nyedhak kalian sing kuwasa. Mangesti sawiji marang Gusti Kang Maha Suci. Barengi Sintrang Samirana. Mugi-mugi anggen paduka dados ratu ing negari Pringgondani ing benjangipun sageta kalis saking sambikala menapa kemawon Ndara? Ndara Gatotkaca. Sintrang Samirana kentering mare tami kasuru ing perang tinuntun ing manon punapa ing welakon. Sintrang Samirana kentering mare tami kasuru ing perang tinuntun ing manon punapa ing welakon. Sintrang Samirana kentering mare kami kapuru ing perang tinuntun ing manon tumapa ing welakon. Sentir lenga patra